Orang usah budal. Nang omahe. Dadi diparani. Ora-ora. Wis Mas Mandor ambek Mas Aci ben konten dhewe sampean nang omahe wis. Lebeh. Walah, ngono ki ora nurakno wong jam 2. Bayangno, Mas. Iki pengen mari iki digejuk. Lapor lebih mulai operasi. Iki mangan rumah sakit tak ada ni. Aku bilat. Wei aku. Piye? Anu aku operasi sikilku. Kata-kata operasi kanggo wong sugih. Biasane iki toy. Iki itu basen. Model membiar. Kowet itu demja. Canteng no. Tenang aku. Orok. Walah nek sambat Mas. Ngono sing dimpekno sampean tak ngeni sumpah lho. Ndor, ibu aja bloksek ndor. Awakku lara kabeh ndor. Lah ya. Ngono ki aja mangan, Dok. Malah dikongkon mangan, Dok. Nek dokter dikongkon. Ndak dokter. Heeh. Kono pakani nek gak mut-mut kowe. Lah aku mau dokter aja. Lah iki lho, ora tak operasi. Wah, kuwi ajarke. Udah apa kuwi? Ya ngono kuwi cantengen terlalu. Iki bukane sing dintut tawon kae. Nah, yo sing dintut ki sing iki. Heeh. Yo. Sing dintut kae. Bukane sing tengen kae, tengen. Oh, yo iki kene ne. Lu ke drojor sak patok sapi no. Lah, iki lho, iki akhirnya ngeset. Biar tenan. Ketok ae mending. Penak. Eh, ketok ae. Dadi ne piye? Ngene. Gak, wis ora. Ora apa-apa, geblek, api, kolak. Ora sendal kowe. Ya Allah, Mas, aku turu nganti ora iso, Mas. Jam loro. Aduh, piye iki sikilku piye iki? Ya Allah, minta maaf ya Allah. Arek nek ilmu jowo iki ora digantekno. Lha kok gara-gara bocah kuning. Lha nangi ki yo ning ngalas barang pisan. Templan je malas kui. Ucap tolong melanding. Kandari ojo melanding tok pedusem kepet melanding tok. Melanding pakai nasi tahu. Mulai ini. Tapi paling orang bukan ngebuk pro kucing mobil. Kenal kok. Mari mulai ini melanding. Wes Mas, sementara lagi bending ngomasek timbang aku budrek. Aku poso di noiki malah. Siapa nomor? Walaupun ya, kan enak namanya Budi Wabong nah ya ditubis terus metu ngamur itu akhirnya kalau goget kuman ini aku kok ngene iki engko kan dadi nek aku endi lek sampean ndi ngono ki ndi piye maksudnya kan kok ora drojor sak ngono maune yo ngono cantengan aku Jakarta Cepu tak gawani batu es serbu sewu kudu lho. Tak lebono kresek tak kenekno. Tak kenekno ning bis yo aku sampe gualah wis pusing kuwi. Iki tak kenekno yo. Ceduk, ceduk. Oh nyut nyut nyut. Ono kuwi go pinte, ono pinte. Sing ae, gedem bro. Silek double deck. Wae Pak Rara tak telepon. Double deck. Tak cung lho. Wes prese guys bening omah. Pak kok aja kok ketak ketok ae. Loro bisa wis bar. Loro bisa mas bar. Celuk nang anu. Dokter bedah. Wes aja bedah nek mau apa bedek we. Kon bedah meh. Iya. Bedah nang bedah nang. Ora kok. Ki mau di aku di nomor ya. Iku dijahit telu kok. Alah. Kok balik meneh omong. Ora. Wes sampean mung loro iki berarti Pak Rara wis apa? Sana ya. Nah, sana. Arah rai. Yunan. Ya wes rapopo ngeluru ngatasi wis kudu jos-jos kok nggih. Lah gages sangune. Gawe pitung kok. Alah lampir tak buang HP nem yo malah. Dino minggu aku ape nganu ki. Lah ki sing operasi ki biasane kan koyo enak sidome. Operasi nggih. Biasane ki wong operasi nyamar iki. Iki ora ngamal. Aku njaluk mulai aku rapat tindak kok. Aku rapat jalan kok. Iki kesandung nang iki. Ana iki lho, kulo. Kulo. Ketiban niki lho, Mas. Treatment. Ora ketiban, kesarung. Ora, iki ketiban kok dia pano lek sampean. Sarung. Dan sarung mandor. Lah kok ngantek ngono.
lani kuwi malah sak derenge ngeten lho ora dadang aku urung siap mesti ngono. Heeh. Mae tak critanane kasus e. Niku pertama niku kan kejeblokan niku weh nggih. Terus darahe beku dadi wireng ngono kuwi kan, Mak. Lah terus pun suwi niku moro-moro coplok kukune kan. Lah kukune tuh sik kedik, separuh dene ngide sok ngide dijabut dhewe, Mak. Diutak-utak dhewe nganggo niku ketekan kuku nggih infeksi. Itu penyakit infeksi. Itu lho, Mbok. Berarti drop infeksi lho. Kadir itu terjadi penyakit kejangan lho. Jadi apa penyakit apa? Epilepsi nek apa? Epilepsi. Lalalasi. Si penyakit kejang kan. Ayam. Ayam ki muro. Ayam iki kejang kok. Lah kowe dikenalne nek ayam ta? Ora. Ndono kok kejang-kejang lho. Kejang langsung. Kejangnya apa lem? Apa mas? Kejang ini iya mas, juga kena kena sinar ini apa lem penyakit? Walah, gue lho gak, saya orang kentok orang, saya kayak tayangan lho tetanus. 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 Ya ampun, ya ampun tetanus. Terosok Ben, takon kau nolong pisan iki. Lah wong iki lho Dek, dorong kuwi mandor. Dorong apa matang gedel no. Wong kowe ning kono dhewe aku ning kene kok kesaruk-saruk dhewe kok. Ora Dek yo. Ditanes iki. Udah lah aku dandange mandor aku siap. Iki petok iki ben sak ora ora tau lesi. Iki sak bosok-bosok iki dikumpul ya, Mbak. Masa awake dhewe ngopen dhewe mosok ra iso. Ora iso bocah iki. Oh Dek iki mung kecuk. Kan kuwi uyah kulo, uyah apa jenenge? Kelek sapi oh. Terus uyah apa ke jenenge lah dek iki sing aku digecuk mandor enak meneh. Oh alah mak sambate ngawara mak kejam kalih niku mboten bubuk kula satu terus nek rasa lara kok ora nang rumah sakit ora sakit kok oleh iki ya iya nyalahno wong alaimu kalah lumrah kulo lagi. Lha wong iki kuwi iki ora piye mono iki Mas jane iki. Lah mboten nganu kula iki Mak, mok apa nyah iki kaya iki. Mas iki putik mak coco-coco mak iki lho, kaya iku bar kaya Revano jersi iki terus kaya minyak lawang. Nggih, mpun kula paringi niku. Mpun kula paringi. Lah mboten panas kuwi. Sing rejeko mek semedhok iki dinter-interin. Ngene, kudune iki dinter-interin ngene lho. Iki loro ra loro iki dingene no dadi iki utawa iki pamane ngene yo dinten iki ngene-ngene lon-lon ngene. Lah biasane mandul ge mung ngono kok. Kudune kan kok bias dhewe ngene-ngene lho. Kon ngembut sedi. Mending aku prei. Harga diri iki. Lah biasane bobot-bobot dhewe kok. Dan iki dek kan kok. Dia penyakit dorong Kleti kok, lek nang usut kowe. Tapi maksudnya sing kleti piyambak napa tiyang liya, Mak? Kleti dhewe ngono. Aneh bae sing aku dadi kleti. Berarti sing ketoke sing muru nek. Kok ndukung anak apa? Lho, iki warisan iku warisan. Ora warisan. Iku anggone warisan kleti bor. Enggak udah. Kok kirek ae mbak bodho. Mak jenengan kok hadiah mak yo mak tak paringi. Ayo to, seneng jenengan mesti. Sepadu, sepadu. Itu ora len kenyek. Sopo Mbak anu? Mukenah. Napa? Mukenah kok. Sok tau lah an. Ayo mak ambok sing mak. Gambar guru kan. Wes nek omah ae ora sampe dewe sik wes. Timbang ora mari-mari engko. Ora apa-apa yo guys yo, prei sik yo. Wes. Timbang ora. Ora prei lah lu gunane anak buah gopo. Kudune prese. Nggih, maksudte. Ora apa-apa dibebel kok. Wis diobati ora apa-apa. Ora apa-apa. Kok lanang kok manja. Deri. Manja. Ya kaya manja ya kok ora ono nek bunyi kae. Bunyi jam loro iki nyecet, aku ora tuku. Ini ngene mak. Ora ding-ding. Kok padhe kok mak. Aku loro iki nyecet. Sakitin, Duk.
Lah aku kok rendang, aku mau kok unggul. Ngeten niku gede-gede ngenteni esok. Omong ngenteni esok. Kok ora rendang esok-esok ngono. Ora esok ora apa-apa nek nenggo UGD tetep buka. Niku ngene esok. Nggih pun esok jam 5:30 dewa kula beto. Wis sarapan dong ombe obat-obat mau ombe. Obate ngono tok cacat telu nek ada iki obate sam. Jadi dia di dorong lagi. Gitu. Iya. Mati lo ya. Iku jam rolas, jam siji ora apa-apa anggo kowe UGD PKU. Iya. Eneng wis kuwi. Ora mbok gawa rono. Niku cek. Mah jukel mbek linggis lho. Suruh. Oh, mak e ngajarine ngono lho ya. Ayo mak buka dia, mak. Jenengan kok kathah mak jenengan mak. Kok apa tuh? Ah, wis ki mae ben di unboxing. Kok kene to, Dok? Nggih, mae. Pak kira madem berapa? Jenengan mak syuting nggih. Wis to, Dok, engko beres. Mae dik ngono ya, mak. Jenengan dereng ngonteni, mak. Wis to. Kok bingung perkara konten. Aku apa tak delok Prak Prabowo mbek mak ngati. Prabowo? Heeh, cek gibran dijar Prabowo. Prabowo Ganjar. Lah mboten ngrekas sih. PKS apa, Mak? PKS sih, Mbak. Prabowo. Mboten ngertu ndi? Anggo kulo Wonorejo dari bumimu enek putih-putih. Eh, Mbak. Pak Ganjar apa Pak Prabowo? Jenenge Bapak mau Pak Prabowo mek Pak Gibran iki, Dok. Ning Wonorejo. Acara nopo? Yo acara. Acara apa njaluk duit aku? Oh, jenengan ajeng. Pokoknya nek Pak Ganjar njaluk dhek Pak Ganjar nek Pak Prabowo njaluk dhek Pak Prabowo. Pokoke sak entene ngoten nggih. Kok ora lho. Napa nek Mak? Dok karpete pe dikulung Mak. Nek niku mboten mambu Mak, wong pun kula srok-srok dhek niku. Mambu Mak, sing mambu niku lho. Sing mambu ki kula njero. Mas Dimas ya dikeki ngonoan barang aku ki malah nek ngono ki rusak kan gak ketara ya Mbok. Nek lantai niki rusak kan aku iso ndang nyaponi, aku disaponi ra iso. Iya aku begini Mak, aku meh nek Mak ngatini gak rene. Sedih kula, Mak. Kok kudu tak beradat. Eh, Mak emang nek pasar kono mang yo anu. Ayo ayo, tak njaluk dhuwit. Ayo ayo tak njalukno dhuwit. Foto aku njaluk sampeyan ae. Engko nek engko nek gak dikei dhuwit tak njalukno. Kok tak njalukno? Engko nek gak dikei dhuwit aja nyoblos yo yo mrene. Kompak pokoke. Ning kono nek Ganjar, Pak Prabowo, Pak sapa, Pak Anies sampe gak ngekei dhuwit ora dicoblos iki. Terus kondo terus serang ki aku. Nggih. Wong kene iki asline wong ngorong. Entar iya. Nyoblos apa? Enggak. Aku kasih ibu. Kasih ibu. Bener tan. Iki dapat apa, Dok? Niki hadiah saking Mbak Gendut. Iya, nek menawa kesibratan, Dok. Mbak Gendut le yo, Dok. Terus arek Mbak Putri niku sing jualan ngoten niku lho. Oh, sing jualan. Nggih, soalnya kan nek Mbak Gendut Leo kan medamel teng luar negeri. Niku ngirim saking Leo. Makasih ya, Dok, yo lek dame terus muga-muga berkah barokah, diparingi kesehatan, diparingi akeh rezeki ingkang berlimpah limpah. Terus gak iso ngomong apa-apa, Dok, isine yo mok jongakno dan Niku Mak, tiang ini ngendikane ngeten, aku seneng Mbak, baju yang dari aku dipakai terus sama Mak. Baju iki lho, mboten ngetok. Nek jenengan supe marang kan maksude sing maringi nasabah kuwata. Tapi Mbak Gendut Leo ngendikan ngoten, aku seneng Mbak, soalnya pemberianku dipakai terus sama Mak. Sing ndi lah? Aku duwe bingung. Api. Oh, daster ijo niku Mak menawi. Oh, gak, Dok, sing kulo bintik-bintik kuwi lho pancen baju muslim kuwi lho. Tak kok gede lho, sopat ka lho sing tak mene nek kok rintik-rintik e kuwi. Nggih menawi, nggih niku menawi. Oh, daster ijo. Nah, sayang antuk. Nah, niki nggih jenengan syuting, Mak. Api. Dan set guys ceritanya. Lho, ban set itu adalah atas bawah. Jadi Mak gak usah bingung lho, Mak. Apik, Mak. Nggih jenengan kula, jenengan apa? Saya tak anu sik. Heeh. Sudah terus. Mak, sinten niku? Mak ngatini, Mak ngatini. Tin. Untuk Tin Fatin. Jawab Mak merengetin.
iki mau gak ada tulisannya oke? Mboten enten, mboten enten. Rene iki kenceng ah, Rono. Iya, tapi pernah gede. Gede. Ibu ngotong baby doll, Mak. Daster. Gak itu. Oke, ngotong atas bawah. Tapi kalau udah zaman kan, ngotong di kan baby doll, ya. Alhamdulillah. Mak. Tapi. Tapi. Ini kan, Mak. Ini Mak. Ini Mak. Loro Mak. Oke. Mak loro. Makasih Mbak Genduk Leo. Genduk Leo. Masya Allah. Terima kasih matur nuwun ya. Semoga panjang umur, banyak rezeki. Amin ya Allah. Amin. Semoga akan berkah rezeki ini makin dilancarkan. Jangan lara ati. Buruh karo babu padha wae. Ora menang babune. Bang atas drone. Tak sing drone. Waku, gak gitu sumpah tak aku agak sumpah. Di tadi Bu Yuni dah macet turu ya dah. Lu, pantesan makanin dia. Wah ibu ibu kalau kengkeng meriko lah. Wah lah bu, mak endang parani meriko, jenengan endang anu montor. Aku aja ngurusin tukang jete mas jemas manggil. Gak roh nak mas janjian. Lagi. Mak. Janjian apa Bu Yuni? Sulali langsung. Langsung. Dicoba. Andani yo e pemirsa nek maringi. Iki lan ndi mau napa? Nek maringi kok. Oh niku lho Amit. Heeh. Alah. Taline barang, guys. Kaya embung. Taline tak ngupik ngene iki gak yo. Kok menek weteng. Ben langsing. Langsing bisa lemu. Makasih. Nggih pun, guys. Gitu dulu, guys. Tan penutupan tan. Amin, Om. Nggih mampun. Aja lali di komen, di subscribe, di like, di share yang banyak-banyaknya. Sing loro. Cepat. Mari. Terus yang sembuh kenapa? Yang sakit ben sembuh. Amin. Semoga semuanya panjang umur, seger waras. Amin. Kelancaran rezeki, kelancaran urusan. Pejuang garis dua semoga nanti paringi momongan sing soleh-soleha. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.